iki tenda paling apik sing tak gawe. Mosok tendoe ngene. Ora apa-apa sing penting duwe tenda. Ya wis, gak apa-apa ya wis golek kayu bakar. Ya wis ayo tapi Mirna nandi. Mirnae sibuk, gak apa-apa wis ayo. Ya wis ayo, gas. Hei, kok isone aku dek tinggal iku lho, Mang. Lah awakmu suwe. Ya sepurane, Mang aku leren gopu dek baksone cakar mumpung cedek. Peh, ngono arek kaya mamangane goput. Lah nek ngono Mang wonge ngeterone numpak jaran. Emil, awakmu ngerti nggak papa awak dhewe kene iki mbiyen bekas kerajaan Singosari. Ngerti lah. Ngene lho ceritane tak kandhani. Biyen iku ana cerita Ken Arok tresno marang Ken Dedes. Yaiku permaisurine Tunggul Ametung sing ngawali sejarah kerajaan Singosari iku. Amarga kepingin duweni Ken Dedes, Ken Arok mateni Tunggul Ametung ngrebut ambek merdekakno tumapel teko kerajaan Kediri. Terus bertahta dadi raja Singosari kang kapisan wiwit 1200 Masehi. Ing waktu iku diceritakno lek awal ketemuan Ken Arok karo Ken Dedes iku karo pandangan sing beda. Ken Arok wis duwe wini-wini tresno ing atine. Waktu sakwise waktu wis liwat, Ken Arok wis ora sabar ngenteni waktu suwe gawe nggarap krise. Ken Arok sing ora sabar moro langsung balik nang nggone Empu Gandring padahal waktune sik durung sampe 3 tahun. Aku nene iku sak durunge. Apa ora iso dicepetno maneh? Kula wis suwe ngenteni. Le, Ken Arok, sabar yo. Iki sik tak gawekno. Kayak pedang gak apa. Waktu sakwise waktu wis liwat, Ken Arok wis ora sabar ngenteni waktu suwe gawe nggarap krise. Ken Arok sing ora sabar moro langsung balik nang nggone Empu Gandring padahal waktune sik durung sampe 3 tahun. Kon lapo? Aku lak wis ngomong sih, aku wis cukup suwe ngenteni pedang iki. Tak marekno dhewe pedang. Pedang iku njaluk limo nyawa terputus pedang iku. Wis mati ta? Ing tengah perjalanan Ken Arok ketemu Kebo Ijo. Ngerti Kebo Ijo seneng pamer, Ken Arok duwe niat nyilihno kris tersebut ning Kebo Ijo. Waktu iku Kebo Ijo lagi lungguh ning isore wit. Pas iku ing isore wit gedang. Halo, Cuk. Cuk, halo Rok, mandek ora ketok iki. Lho, tak ketok ya apa? Iki lho ketok. Lho, pinginane lho apa gak tak ketemu aku. Walah, ngono ah. Aku lho saiki wis diangkat dadi prajurit khusus itu Bangku. Wih, diangkat kamu. Iso ae awakmu iku lho. Wis dhewe gedang, wis gedang ijo, awakmu ijo wis malah ijo-ijoan. Wih, ngono arek iki. Apa iku sing maksudnya? Iki lho pedangku anyar. Tapi kan Wih, api tok ya sangar iki. yo iyalah pedangku ngono lho. Tapi kurang apik lek gak diselangen ning aku. Wah, yo iya. Iki lho lek kate selang. Wah, rek. Wah, ya ngono ta. Wah, ya ngono ta, ancen awakmu iki kancaku sing apik dhewe. Jujur. Lek ngono aku tak balik sih. Oh iya, siap, hati-hati. Krise Ken Arok wis ana ning tangane Kebo Ijo. Gak katik suwe Kebo Ijo langsung pamer nang kabeh warga-warga ning kerajaan Tumapel lek kris iku tek Kebo Ijo. Terus ana salah siji warga sing senengane gosip yaiku Mak Sri. Mak Sri iki senengane ngomongno apa sing dirungokno teko kerajaan Tumapel terus diomongno nang warga liyane. Mas, jamune Mas. Iya, Mbak. Oh iya Mas, bro gak sih? Aku mari liwat kerajaan kono. Kono ketemu Kebo Ijo. Dhek duwe pedang apik ngono. Mbak Sri aja sama ini teko-teko ngejak gosip bae. Iya, Mbak. Terus wis pirang-pirang dino, Ken Arok moro joko krise sing diselano nang Kebo Ijo. Ijo, ndi pedangku?
Waktu tutu sik tas rong dino tak selang ke dijupukne. Ya tak cukup, kan iku godaan iku. Apa ono keperluan iki? Ya wis pino pedang. Ya wis aku gak iso suwi-suwi ngene iki. Tak balik sik yo. Waduh tambah sibuk. Rek, ya wis hati-hati, yo yo. Yo. Ken Arok langsung nang kerajaan Tumapel lan moro nang kamare Tunggul Ametung meneng-meneng moro langsung jojohno Kris iku nang Tunggul Ametung, tapi adegan iku disesakno langsung karo Ken Dedes. Awakmu lapo Kenaro? Kan Dedes lapo kon ngene. Sakjane aku sing takon apa kon nglakoni hal sampai kayak gini. Aku nglakoni ngene soalnya aku tresno karo kowe. Jane kowe gak kesiksa terus sampe tunggu langsung iki. Tapi salah Kenaro. Aku jauh sepuro kan Dedes. Soalnya aku wis njaluk kowe delok. Tapi Kenaro. Ing isuke pas Dayang kate ngeterno jamuan ning Tunggul Ametung, Dayang iku digawe kaget soale mari ndilo aku terpapar getih teko Kris sing mancep ning dodone. Dayang iku njerit-jerit ngalor ngidur gawe nduduhi soal tewase aku Tumapel iku. Kanjeng aku niki jam. Kanjeng aku tolong kanjeng aku. Loh, kanjeng aku mu, apa iki? Sik, apa sih? Iya, tapi kira mana apa banyak bocor di mana kami ya? Ah, ke Bojo. Kono nene ke Bojo. Loh, ana apa iki? Kanjeng aku dipateni ke Bojo. Loh, kok iso? Loh, aku iki aku dikoteni. Kok bojo? Tak yang wong nglakoni hal sing kaya ngene. Lah aku ora mateni iki. Kowe apa kok? Mari kebo ijo mati iku, moro Ken Arok diangkat karo seluruh warga kerajaan Tumapel dadi penguasa anyar Tumapel lan ngerabi Ken Dedes sing lagi meteng anak saka Tunggul Ametung. Ken Arok duwe niat ngeculno Tumapel saka kekuasaan Kediri. Pas masa iku ana Prokerto sing ana ning wilayah kerajaan Kediri oleh rajane lan para brahmana kerajaan. Entek awakmu ning tanganku. Drok akhire ae. Serang. Peran iku diawali Ken Arok menang ning peperangan iku lan ngedadeni kerajaan Singosari. Tak perintahna awakmu gawe mateni Raja Singosari yaiku Ken Arok. Loh, mohon ampun Anusapati, lapasan ngeke perintah ngono iku bukannya popoi samian. Hah? Popo? Apa iku sing disebut topo? Aku kan anak pertama, tapi aku orang diperlakukan dengan adil. Adik-adikku sampai wani nang aku, harta tataku orang dikena nang aku. Aku tak perintahno gawe mateni Ken Arok. Ampun Anusapati, aku ora iso mastikno mateni Sri Baginda Raja Ken Arok sing hebat iku. Kamu rasa kuatir, aku wis nemu pedang sing iso gawe mateni wonge. Pedang iki gawe mateni ayah kandungku. Iki pedang iki. Tak pastikno wong ki mati di tanganmu. Siap Anusapati, kula pamit. Pas iku Ken Arok lagi mangan. Pembunuh bayaran iku mlaku teko mburine Ken Arok. Moro langsung jojohno Kris sing ning Ken Arok. Karma nemokno Ken Arok tewas ditikam Kris sing digawe nang Tunggul Ametung sing didalangi anake Tunggul Ametung, Anusapati. Mari Ken Arok tewas, Anusapati ngrebut tahta sing wis diseharuse dadi kepemilikane.